dapur ngobaya ngono nganggo ora iso omong nyelo-nyelo. Ya mula sak isa-isane truk ndara dilipur. Ya, kejaba nglipur penggalian Ndara Irawan. Bengi iki wungon ya Kang Gareng. Heeh. Wungon Hari Pers Nasional lan ambawarsa PBI sing kaping 55 teksi 55 taun wis setengah abad punjul truk. Heeh. Kanthi pangajap para kadang-kadang PBI saya diwasa. Ya ibarate wawan saya mateng. Oh iya, saya mandiri. Rene saiki wis tinarbuka. Oh iya wis keterbukaan. Heeh. Ya Kang Gareng. Awake dhewe ya ngaturake penuwun. Bares kures Blaka Suta. Aku iso kaya ngene iki biyen ora ana liya sangka pambiyantune pers karo kadang-kadang wartawan. Nalikane taun 87 88 Banjaran Bima. Gencar aku sak rombongan ya kuwi karo Suara Karya karo Kompas biyen nalika semono. Aya. Mbak Wajina barang ya ketut. Ngono ya? Iya. Lho terus iso nglairake eneng bintang tamu. Dadi janjane mono bintang tamu biyen sing nglairake ya aku ya Yati Pesek Mbak Wajina. Karepku apa to? Karepku ya ben saya manunggal, saya bersatu. Ora neneng gap-gape, ora neneng sekat-sekate antarane dalang karo pelawak, karo penyanyi, ketoprak, ludruk, wayang wong. Kabeh kuwi padha. Senine ya kuwi bareng-bareng nglestarekake kabudayan. Oh iya, matuk. Salah, Tru. Salah kuwi omonganmu. Salah piye? Nek seniman ki apa? Seniman kuwi pelestari budaya. Salah. Salah. Lah sing bener, seniman ki pelaku budaya. Nek sing pelestari budaya, sing nanggap. Oh, sing iya no. Arep kowe kandha nglestareke budaya ora sing nanggap ya merongos. Dalang kuwi pelaku budaya, Sinden kuwi pelaku budaya. Ngono. Lah, sing nglestareke kuwi sing nanggap. Lah, penontone kuwi calon pelestari budaya. Ngono, Tru. Dadi tekane mono, wayang kuwi antarane dalange Sindene gamelan komplit sak sing nanggap sak sing nonton itulah satu paket. Ora iso dipisah-pisahake. Oh, ngono ya. Iya ya. Heeh, pancen bener. Yo. Mas Tru. Dalem. Kula disusul nggih. Nggih. Penyanyi saking California. Sinten? Niku Oh, Mbak Sarah. Oh, Mbak Sarah. Kali kula ngingeti wae apa siraku ya. Ya. Mbah, kowe aja macem-macem niku penyanyi California niku penelitian wayang. Oh, I am old man. Aku wis tuwa. You younger. Apa kuwi? Kowe gadis sithik nom. Nek gadis loro tugel. Mbah, sampeyan dereng ngerti Mbak Sarah niku enten Indonesia niku penelitian wayang utamane gara-gara. Lho. Niku gara-gara diteliti kalih Mbak Sarah niku. Apa sebabe saben-saben wayang kok mesti nganggo gara-gara? Kapan tukule gara-gara? Antarane Jogja karo Solo bedane apa? Solo karo Banyumas bedane apa? Jogja karo Banyumas bedane apa? Lho. Apa sebabe nek wayang Jawa Timuran kok ora nganggo gara-gara? Lho, niku diteliti, ngeten, Mbah. Kula takonane tenan. Oh, nggih. Miss Sarah. What you come from? Bahasa Indonesia itu. Mau aku nek Inggris gelok. Kuwi iso basa Indonesia, iso basa Jawa lho, Mbah. What you come from? Nggih. Oh, England. England. Oh, yes. Ayam ke England ora iso mlebu omah. Kuncine keri nang nggon reparasi. Kunci Inggris. Ayo, take of the garam Inggris. Tunggale kunci Inggris. Thank you. Hati-hati ngomongan karo Wan Riz kok ngono. Wan Riz ini. Mbak Sarah, sekarang saya yang bilang, saya yang mau tanya. Sekarang saya boleh kan tanya sama Mbak Sarah. Apa betul Anda di Indonesia penelitian wayang kulit terutama goro-goro? Benar, Pak. Oh iya. Betul begitu ya? Betul. Iya. Nah, tujuan Anda meneliti goro-goro untuk apa? Untuk Nah.
Ayo. Jarang. Heeh. Nah, Yen ora iso bahasa Inggris sing tak terjemahke. nggih. Untuk mencari, nah, napa? Sampai ajeng mencari dokter toh? Ya begitu Mbak Sarah. Betul. Iya. S3. Oh S3. Loh. Oh, apa ora pilek? Nggih. Ora es krim. S1 le pilek lho, aja kok PNS. Ah, ning kono kuwi lho Kang Gareng. Awake dhewe kudu ngakoni karya-karyane penyanyi luar negeri. Ing atase gara-gara wae kena dienggo penelitian dienggo nggayuh S3. Aku tahu. Kae Mas Hukman kae, tahu wawancara mbek aku. Lakon ciptoning ku ya nggo meraih doktor. Ngono ya, heeh. Wayange jane nek digarap apik dadine ya apik. Ngono ya. Nggih. Monggo Mbak Yuyun kula aturi mbawani menika pundutanipun Yai Sarif Hidayatullah lan pengasuh pondok pesantren Nurul Huda. Para santriwan santriwatinipun mersakaken nggih menika Tombowati. Menika katur dumateng Yayasan Narto Sabdo. Utaminipun Ibu Harni Sabdowati lan Bapak Kanto Sarjana Hukum. Nggih, Mbah Sarif Hidayatullah. Monggo sugeng midhangetaken lan para kadang-kadang Yayasan Narto Sabdo sugeng dalu, sugeng pepanggihan lantaran Indosiar. Ayo, Mbak. Bawani sik, Mbak. Apa sing bawani aku ya, Mbak? Aku tak anu apa kuwi ndandang gula sing maringi iki panjenengane Bapak Haji Muhammad Tamrin saka Banyuanyar. Sing ndadekke Tombowatine sampeyan. Mantep Sudarsono kang wis haji. Nggih, matur nuwun. Unggul ing reh saing pedalangan. Humor seger nyenengake. Tur lebda ing pitutur. Jinayuan mring sagung miyarsi. Alur crita tumata manut pakemipun. Rucah rikoh pangandikan ing saben adegan yekti den singkiri nurut ing suba cita. Niki nek durut cicing dhuwur MUHTHAMRIN. Dadi moh Tamrin nggih sing maringi napa niku tembang menika. Matur nuwun. Iki padha hajine. Nah, yo saiki Mbak sampean toto-toto Tombowati bukanipun saking rebabipun rumiyin. Monggo. Ya.
Ya. Kang Gareng, apa? Nah, iki atur puji ana ngersaning Gusti kanthi lagu Selawat Tombo Ati iki bisa nambanono atine dhewe-dhewe supaya kanggo ngawekani nyirep untran-untran kang dumadi dina iki sing saya suwe, saya panas, saya gawat. Heeh, Truk. Suwe-suwe kok piye ta iki kahanan kok malah saya mowat mawut. Piye kok? Kuwi jane gampang kok, Truk. Gampange anggere dhuwur kae meneng. Kok ngisor ya meneng. Anggere dhuwur ki alus, ngisor ya alus. Wis to ledok iki ning banyu. Wis anggere para prayagung-prayagung kae nganggo etika, nganggo pepakem sing apik. Wis to ngisor ya mesti apik. Ngono lho, Truk. Ngono ya. Iya wis to. Anggere dhuwur ki bersatu aja mung ngisor tok sing dikon bersatu. Harus meningkatkan persatuan do kesatuan. Nah mongko sing dhuwur ora marahi ngono. Lah kon tiru sapa wis? Lho kuwi lho, Truk. Ngono ya, heeh. Yo, awake dhewe manut karo kesepakatan. Ngono lho. Mula bola-bali aku ora omong anggere pepakem iki engko kabeh iki dinggoni awake dhewe nganggo etika. Apa demokrasi kuwi reformasi kudu antem-anteman ra ora jane. Ora menteng karo tujuane reformasi. Ngono. Ya no. Ya. Wis to, nek carane kaya ngono kae terus. Wis wong cilik-cilik kuwi to, dulur-dulur becak kuwi mudeng. Tenan. Ha kaya ngono kae mbok sedina ganti presiden ping 10 ya ora tentrem. Wis to. Wis, engko akhire ganti sing nyekel pimpinan, ora ya metu diuyak-uyak meneh. Ganti meneh, uyak-uyak meneh. Ha tentrem iki kapan? Ngono lho. Iya ya. Alah wis ta, Truk. Ya saiki bareng-bareng. Ora mung ngisor tok sing diomongi. Di bawah itu selalu tindakan anarkis. Maka dhuwur sing luwih anarkis ki ana. Lho ngono lho. Oh iya ya. Mulane kuwi ayo bareng-bareng. Ya kuwi netepi aturan. Arep awake dhewe kuwi demokrasi wong Indonesia iki duwe etika, duwe budaya sing becik. Ya, aku ki ora
tegese ora duwe gegayuhan apa-apa terus. Aku matur kok ngene iki supayane dimidhangke karo para prayagung-prayagung. Alah, nek mau ngomong-ngomong ya ora digugu, alah gugu kok cangkeme dalang ngono. Wis to. Lho digugu karepmu ra karepmu iki penemu becik kok. Aku ora duwe tujuan apa-apa. Aku murni saka atiku kepengin tangga teparuku kanca kancaku rukun. Ngono wis kuwi. Sebabe apa? Engko nek rukun kahanan tentrem akeh wong wayangan ngono cil kancil. Ngono ya. Ah iya. Ora kaya kowe kuwi. Kok aku ngopo? Ur pengeyeran. Mula ora rampung-rampung. Iya ya tak pikir bener kaya omongane Bagong. Lah iya. Ah terus jalan keluare ya kuwi. Ayo, saiki para prayagung-prayagung, para elit politik. Saiki ora kok jeneng meneng mak jegrek tanpa tumandang ki ora. Tumandang nganggo paugeran sing becik. Dadi sajake iki aja kaya mungsuh, mangsa. Aku ora pro karo presidene lho, aku dikei pimpinan sapa-sapa gelem. Kowe tok kaya presiden Paimin aku ya gelem. Monggo, manut. Wong aku dasare wong mantan. Ora pilih-pilih, ning ya kuwi sing ditresnani karo rakyat, dipercaya karo rakyat. Nah, nek wis lenggah ning kono, upamane nek ning klerune, ya ayo dibenerake ning nganggo etika, nganggo paugeran sing apik. Lho, saiki upamane ya Reng, upama iki. Saiki dibledek terus le korupsi upamane. Nek korupsine sing jaman saiki jaman presiden saiki kuwi pira? Nek karo korupsine sing jaman Demben iki kira-kira akeh ndi? Nang Demben ora rampung. Iya ta? Nek panjenengan